Sesarakan kuda budaya pinarunging rapalan tangan getir ayo biar bintang swaranipun lerobake samudra tambor beri kemakuru mungkung dinarungi krapyang lan matang anggate kapiyasa swaranipun lerombake kamudara ayo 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 Anggi selamat datang di Anggi oh turangga alit he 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 oi warok warok dening blondonge bagus. Kuda budaya. Hoi. Pok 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 pok. Wah. Opa. Wah. Ya. Ayo mangkene ge. Ha. He. Ha. He. Ha. Wah. Bocah cilik-cilik wis padha pinter jejogetan, Pak. Opo? Ayo, sijine iki mau sapa iki, Mang? Mas Grandok. Oke kanan kiri mripate milang-miling seminggu jiwat kawisen kang muat busana nira sudra Sanongke nate jajok
jogetan. Jiwat gawe sang kangkulan busana biru sutra mancawarna 3 menit kendang mas Bintang. manis sindiran Perangkat perengut adik mikir apa jamu godhong telo suwe ra ketemu pisan ning ati lega suwe ora jamu godhong kecubung suwe ra ketemu pisan ning ati bingung ketemu pisan ning ati bingung doa ini jamu godhonge kara suwe ra ketemu pisan ning ati lega suwe ora jamu godhong cipir suwe ra ketemu pisan dadekke pikir semu pisan dadekke pikir nduk sus halimau hoi kuda budaya oh ya bosa hey oh dos yo
yuk. Oh, oh, ah, oh. Gas. Yo, oh, yo, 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 oh, gas. Gas. Goyang titik. Ya. Oi. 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 Ayo hao. Budaya. Yuk, op, ya. Hey. Ho. Yuk. Hey. Gas. Ayo Le. Ayo Dik. Goyangane. Bebarengan kuda budaya. Tanuki kantoran Pinarang, Mbak Lurah, Mbak Narang, Mas Andri Pianggada. Hae, op, hao, hae, hao, hae, hao, hae, gas, osang, hae, hae, da, hae, da, op. Matur nuwun Mbah Kardi, Mas Kardi rawuhipun dalem menika. Wah. Eyang Kardi. Mbah Kardi matur nuwun rawuhipun
Gunerjo Abdi Wijaya. Ah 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 ya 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 ya. Hop. Ayo. Oh, so. Ye, lo. Hop. Oh ah. Oh ah. Oh ah. Oh ah. Ah. Oh ah. Oh ah. Lelo. Oh ah. Oh ah. Yo. Oh ah. Oh ah. Yo. Oh ah. Oh ah. Yeah.
ha e ho a ha e ho a ha e o e ha ye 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 ha ha e ye ye do de he ho a goyang titik Salah bocah cilik-cilik kuda budaya kuda budaya iki lho makir ayo om prayit no ger leno mangin damu coba Dipta ayo lo Dipta yo Anak siapa Patri? Sukirun. Anak Sukirun. Nek sidane uduk anak Kirun lah. Om. Ayo le. Lek dadi ke jaluk seblak 5.000-an. Ayo. Wah. Ayo le. Iki. Awas. Hop. Sikra yaka ngayai karya pakaryan ning praja kumragot sangkut cancot tali wekta manunggal satya tapya dine nasri swaraning kumura samya regut ngarasing estu praja dawanya sanyata sajuru-juru ngayahi karya Sikra nayaka ngayahi karya pakarya ning praja kumragut sangkut cangcut tali wanda manunggal setya dempya iman asri swarane gumuruh sarwa rebut arsi estu padha dawunya sanyata sajuru ngayahi karya